Iya, gaco. Ayo ngene iki lho bocah iki. Pas. Kasih jalan bacat nih kok arep mlaku. Rodok cendek. Nah, terus dodok du. Engkras le. Ya. Delok Pak Pendul lagi le. Yo. Pas. Yo. Ya lo ayo le cilik bocah e tenan iki lho was engras le dos loh mas yo lah loh deloken iki lho gayane deloken iki lho yes nah Mas Yoel monggo katuran munggah dadah merak. Nah sing ngedek kudu aku lho sing ngedek kudu aku lho iki oh iya Mas Yoel untuk penghormatan Mas Noel monggo naik ke pentas ini dipersiapkan merak persiapan merak dia merak apa tuh? Anu emprit loh dadak merak untuk memberi semangat monggo Mas kepada teman-teman seni dan khususnya kepada masyarakat Ringin Seven. Ayo goyangan sih karo ngenteni Mas Noel sih. Oke, mana? Monggo Mas Noel. Loh, lagi keluar kemana? Masih pipis. Ayo. Celana dong. Oh, agak. Lah, halo, Mas Noel. Ya, Mas. Lo, lah, yo, las, lo, otot kawat balung besi lho iki. Mas Jatmiko dipersiapne. Yo, lah. Mari Mas Joel, kingko gandu arep pendel sing numpak. Mas Noel Biara naik jajak merah. Meskipun barang sebentar yang penting memberi semangat. Oke, ini dari teman-teman Mas Noel dari Jakarta yang akan menggoyangkan Mas reok atau jajak merah. Monggo, katuran Mas Noel. Oh ya. Ora usah mikir jat, ora usah mikir jat. Mas mriki. Loh. Tepuk Ayo, Ayo Mas Manut. Pak Jatmiko monggo. Mas Manut. ayo. Pak. Bob. Cang. Sing reok jeneng Panut terus Kok panut ya, Dok? Pak Jatmiko. Oh, iki Jatmiko kuwi. Nah iki Nah, modar kowe Jat. Mantan wong loro ya karo mantan mbake. lanang ki arep diseleh bun-bunanmu, ya. Engko dadi ben ngidek bun-bunanmu. Ayo. Iya, Cok. Ayo. Ya saiki pengapasane Jatmiko ya saiki lho. Ngaduk kok sik dulu, ngaduk kok aja digosek dulu. Meteran. Wis ta ora ngaduk kok sik. Nan, sing semangat ya. Delok Jatmiko lek keder-keder ya dina iki lho. Gak sito. Masa gak situ? Enak arek cilik mangan mboke iki lho. Lah sing ndi? Ngapur gitu. Iki ora mangan mae iki cah ngemik.
Dereke mangan mae lho, ngemi. Ora lho ganduk yo Lah kok rono telaten. nyapa? lho. Sing sisi aku. Hei, Asu ampluk arek iki jane. Monggo Mas. monggo Mas Yoel. Yoel. Mas Joel. Dadaknya siap anu Mas Panut. Kok iso Mas Panut? Siapa? Ini Mas. Jatmiko kok Panut tuh ya. Ah, buat kenang-kenangan naik emprit naik reok sini. Jat, ayo yang tiga Jat. Bila bersama lawak kondangnya Banyuwangi yang luar biasa. Yuk, delon las. Bila. Yuk, pas. Bila aja disawang cilik bocah elek. Lah, hebat. Kreatif Jatmiko. malah, ngewangi. Oh, rasa melu-melu itu. Wiki tuwuk wiki sandian. Tahu kecantol kowe. Lah, aduh, gulung, ayo gulung du. Lah. Gulung du, waduh. Bapak no. Ah. Wes Jat, siap Jat. Yes. Aja samar Jat. Lek biasane 50.000 ki 250 lho Jat. Kempol ngungkong gandang reyong katipung imbang kunang loro tolendo ngerumpat Kita kasih tepuk jalan ke Bandung tepuk tangannya mana Macan mangap megap bocah ganong kalian geser nyokokan Acung susu rem jam prayotop Terima kasih. Mbak Silvi naik Halo dulu, Bang. Mbak Silvi. Oh Pak Stres, Pak. Mbak Silvi monggo Mbak. Oh enggak berani. Kae gedio enteng lek kan. Bu Sulis monggo Bu. Boten. Pak Priyadi. Wes larane jadi Masa jadi barang Bang. Wes Mas. Yo. Pausup Pak Pendeta monggo. Pausup Pak Pendeta. Pak Pendeta Usup. Jangan mangap. Monggo Pak naik. Monggo Pak Pendeta Usup. Monggo. Pak Pendeta. Bocah kanong kaliong timbal betondo kanggo nang reyok kocok-kocok. Yo. Ya. Yo, Jatmiko lo. Ayo, pas. La. Woi. La, ki modal nanti ki. Pas. Aja deh. La. Oh, ayo. Golani kursi. La. Iyo. Ayo. Wes tau ini gua kene ora apa-apa dalan. Wes. Ayo rokokan. Dah. Ayo. Sedang sutro. Gas. Yes, kalau tadi sudah adik-adik yang mau naik reot ya. Bayar Monggo. 10.000. Yes. Ibaratnya numpak odong-odong lah. Las, yeay. Adik-adik yang mau naik reot ya, monggo. 10.000, 15.000, Ya. 20, 50, monggo. Oke. Anggap odong-odong. Ora gitu nah. Yes. Ya, Jatmiko lagi. Jaranan carane jaran teji jaranan carane jaran teji numpak dorobe sing ngiring para mantri cek nong ketak tuk Ayo. Lho, aja disawang sikile cilik Jatmiko. Lah, lho, sikile cilik belum tok tenagane iki lho. Lah, lho. Tepuk tangan. Yo. La. Waduh, was delon.
Lho, bocah kaya ngopo? Jenenge jam niku kaya ngopo? Lah rupane jam niku kaya ngopo? Lho. Ayo ayo adik-adik awas. Yo. Lah jat. Sik. Lah. Oke, Mbak E mau naik ya? Yang mana? Ayo, ditoto. Antri ya. Antri. Yes. Ayo. Ya. Khusus adik-adik 50.000 2 putaran loh, 2 putaran. Nah. Yes. Duh, ganti tata arek, ganti tata arek. Khusus adik-adik ayo sedina ping 3. Sedina ping 3 piye to iki? Mental pil. Ya. Bobot pindho, Jat. 50.000 lho, Jat. Yen to amones kaje alung prasaja nimas ora kae juwa tansah ngugemi tresnane jebul among lames siap-siap naik reok ya. Tukul jamur kuat. Oke, yang lain. Antri. Prasasat worotan tuk jambu. Mbak aja among lames yen wis jebule banjur. Ayo. Bocah meneng Jat. Kang citra puri perakasa. Oke. Budi. Gandu ra bareng nakal, gandu nakal lagi. Suci. Nakal lagi. Ya. Nah, gandu telaten tenan gandu bilang. Yo. Jat niko lagi. Lah. Oke, Jat. Ganti Jat. Ayo Jat, mrene Jat, odong-odong. Masuk ini. Lan, keterak gandu reok diganti odong-odong ya. Nas. Du. But. Udah ngajar ya, Dol. Sabar, Dol. Ayo sabar neh. Nah. Sampean. Oke, saya enek tumpangan meneh nyo duwe. 20 mon gawe lagu sambuyan. Lah, kanca nang tritisan waro. Boleh udah ora semangat tendu. Ora kaya mau tendu semangat tendu. Rendalan. Warna kekar. Ayo antri. Kanca mung tundane gawe lagu paton kena. Lagu Jawa ayo dirokok Mas, dirokok. Sanuswantara Kanca nguri seni budaya sejati. Oke. Kanca kabeh timbang padha turu sore. Lah saiki ganti nih. Saiki ganti. Lah ayo acara ganti. Ayo. Nginang karo. Ayo. Sing di. Sing di.
oleh karo tangan ya kudu dicokot. Lho, reyoke selendang sutra kaya ngene iki lho. Hei. Ah. Yetas. Lho, ada agak mikir dek ya. Kondisikan aman, kondisikan aman. Bentar ya. Loh, jajar. Lah, ayo Cil. Lah. Ora lek karo tangan lho, Cil. Lah. Iso ora. Watu tok lho. Yo, iso ora iso. Hebat. Ayo. Gila. Wes ora sampe longso yo. Nah. Lah, hebat. Lo, ayo le. Was. Ayo ngene iki lho. Oleh kaya ngene. Lah. Ayo hurung sing jenenge Jatmiko lho tenan iki. Hurung sing jenenge Jatmiko. Lah bismillahirrahmanirrahim. Ya, dia wah hebat tenan, hebat. Ayo, yang mau tambah, ayo pasang. Ayo pasang. Woi, dalane swarga dibuka iki yo. Yo. Lah. Yo. Selendang sutra lagi. Gosek. Itu dan suluk dulu iso ngasek iki. Ayo. Lah. Lah. Ya, pripun Mas tambah malih kok pripun? Ya. Ayo, aku arep dulur lanang paham aku tenan. Lah. Gek aku rek. Lah, tenang kowe di. Ayo, dokno gangguan wis auto. Yes. Burung sih. Ah. Jatmiko larang. Ayo, kita kasih tepuk tangan semangat luar biasa. Selendang sutranya Indonesia dulu. Iya. Ayo, Gus bagus. Gus. Iya. Yes. Lah, aku les gini tenang, aku ki paham lah aku lagi. Ini dia betul. Yo. Lah. Ayo, full rek kena balik Pak itu. Ya. Lo. Las. Hebat. Yo. Ya. Lah. Aku ini ya bayang nih kaya awakmu lho tuh. Hari ini tak bayang nih kaya awakmu. Nah. Iya. Loh. Ora oleh karo tangan ngeliye watu, ora oleh karo tangan iki. Ger Jatmiko iki lho. Iya cocok. Apa yo iya lho jalan gitu. Lah. Ayo Jatmiko le, tepuk tangan. Pinggir. Lah, ayo. Ora oleh karo tangan, piye to Jat ora enak nek dijat. Jatmiko, penonton kene do takon, jane sing ngereok kuwi candi to kok. Kok gantenge pol. Kene sing takon. Piye? Sing ngereok ki arek endi? Cauto njaluk tulung. Asu. Kreatif. Ora wisan pindho lho, iki mendina lho kuwi. Tepuk tangannya mana dong? Bersama selendang sutra. Ya. Sipon. Nah, kene sini dhuwur kursi. Nah.
lek Jat miko spesial ndur kursi cah gitu lho. Ayo, sautone Jat ditulungi Jat. Damput tenan. Nah, yes. Ya. Yoi. Yo, plus. La. Loh. Iso ora lah. Kita kasih tepuk tangan iso ora lagi ayo. Jat miko lagi. Lah. Nah, aja tadi. Plus. Iya tadi. Iki calur iki kembar lho iki. Mesti kembar, cangkeme lho padha. Aduh, cangkeme seneng aku. Kembar iki. Ora lho iki ya paham to dulu gitu. Kembar iki. Ora lho gandung ya awas men tak kok cangkem bareng tadi gitu. YouTuber tulung iki sing kembar iki disyutingno cangkeme iki padha. Sing ndi? Mirip to. Heeh, Jat. Jat. YouTuber, ada YouTuber. Pada Pak YouTuber kembar tenan lagi. Kembar, Glen. Arek. Maksudnya kembar ki ora padha kok rupane padha ki enggak lebuk karepe gandung gitu. Kembar ya cangkeme jembar. Ayo baca dilakon, Cok. Sabar dulu Mas ya. Sabar sih. Nah. Bathuk kuwi rasane ya padha tenan. Tas. Yeay. Nah. Ayo Gus, takke Gus. Lah diputer Gus. Lah. Halo. Yeay. Tas. Yepa. Lah 1.000 terima nang meja. Lah gila. Ora ketok Jat miko. Jat. Salto sik Jat. Salto sik Jat. Salto sik. Lah yo iki lho salto sik tindani yo iki lho Nduk. Ora roh kowe. Yo, aslan iki lho. Yeay, lah mutiar lah. Aduh, kaya ngono arep berjuang. Aduh. Takar dele kaya ngono. Sik delon waras ora. Jat miko. Waras kurang merongos to. Wih kok golek warase kono kae ngawur kuwi. Oh. Nyapa Jat ora ro dalan nyapa. Kelilipan ember piye ya. Wes saiki ora usah ditutupi jajal. Ayo sapa sing iso? Ayo. Yo. La. Tepuk tangannya dong. Loh. Wah, sampai dua minggir deh. Las. Ayo. Satu taksi yang luar biasa. Yeay. Las. Yuk. Lota. Ayo. Ayo cil. Las. Yeay. Pas. Lah, iki sautone ora sembarangan iki. Yo jos. Yo. Las.
Ayo, maaf. Wah, sik ditambahi. Gandu ki ya aneh-aneh Mike Tyson joget ngawur iki. Yes. Wes joget perkara nduk. Iya, as. Ayo, lah. Petinju joget orang ngajari. Asyik. Ayo. Lah, wah lagi saja. Nas. Ye. Lah, Pengen mlebu TV. Yes. Ayo. Selamat Pak. Oke, terima kasih. Oke. Ayo Cat. Yo. Ya kasih jalan dulu, ya. Yo, hebat. Ayo Cil. Nah. Hey, lotas. Yo, jos. Ayo, selendang sutro itu. Oke, para penonton jangan kemana-mana, masih banyak atraksi akan tampil menghibur panjenengan semua. Setelah reok masih ada songkel-songkelnya Indonesia, ada songkel meja, songkel dump truck, ada songkel sepur komplit untuk sore hari ini. Yo, sabar ya Mas. Ya saya kebahagiaan modal. Nah, Jat, golek bantuan, Jat. Golek bantuan, ya. Ayo, toh, dibantu.